sekalian garwa ugi nyuwun agunging samudra pangaksami bilih sowan kita sarombongan sapanongyong kirang dadosaken renaning penggalih nerak suba sita kirang prapsila ngatur mugi kersa paring agunging samudra pangaksami wondene sak mangke sak sampunipun tumapaking pipilaksita ing adicara wonten ing siang hari sak mangke purnanipun pipilaksita ing adicara kita sak rombongan kepareng nyuwun pamit saking panjenengan sami mugi iki berkah donga pangestu tansah kapagerangaken dumateng kita sedaya mugi tansah minanggih kawilujengan dumugi griya sowan-sowan. Wondene pungkasaning atur kasuwun benjang tanggal 26 Agustus tahun 2021 benjang dinten Senin Kliwon panjenenganipun Bapak Suyono kepareng amboyong Sri Atmaja temanten mugi saking keluarga ageng Bapak nasipun sekalian garwa keparenga hanindake wonten ing dalemipun Bapak Suyono wonten ing wilayah Desa Karanganyar, Kecamatan Tuntang, Kabupaten Semarang. Menika wigatos sing sedya ingkang sampun kaloturaken wonten ngarsanipun Bapak Ahmad Farhan. Mugi ingkang kaaturaken pinangkanten jalu Nak Mas Bagus Hanungko Aji Kusumo mugi saged katambiya. Kula pinangka talanging atur saking panjenenganipun Bapak Suyono Ngkelenggono kathah kirang anggen kawula matur nggih awit kirang pirata basanipun kirang subasitani pramila kanthi andhap asor keparenga nyuwun gunging samudra pangaksami.